sepeda priben ngringet bareng Pep. Anggo gaya apa Pep? Gaya tidak boleh. Ik bosen sing kudu diinget wong Gunung Sari pernah ringet bareng kematan majikan mandi besok bakal sugi aja ganti rabi pernah ringet bareng
sing duwe kebon bendara. Sayang Mimi Putri, Mimi Putri mau sama nih. Hey, Mimi. Oh ya, Babadan, wong babadan, duwe utang sing elinga wong babadan, pernah susah banget wong babadan, wong meloro, bos utang, aduh seringet bareng bos utang, bos utang, bos utang, nek ingatakan bos utang mesungur, tak elinga. Titik bosen sing kudu diingat Kang Jose, Kang Jose, Kang Jose, pernah ngeringet bareng Kang Jose, besok bakal sugi aja ganti rabi, pernah ngeringet bareng wong Majakarta, bos ana Majakarta, bos ana Majakarta, bos ana, sayang, siapa? Nokenahead, ih bagus banget namanya. Terima kasih, wong babadan, ih siap, saya tadi mencari-cari matanya kemana-mana. Iya.